Yen ndak sawang anggon gladen olah lan raga cukah cakut lan reginas. Paribasane kaya dene makhluk serikatan kang nyambut pala. Satset. Apa iki? Nanging dawuhe Bapa Sibantaran yen kang Sukawruh ana ing palebahan Gunung Braka kene yen kowe wis pitas kudu duweni aji jaya kawijayan peparinge Bapa Sibantaran. Apa sampeyan ora percaya, Kakang? Yen to aji sing iku wis manjing ning jiwa raga. Endi kalane aku percaya yen to durung ana. Banjur tak mbuktekake apa Kakang Kijang Glung? Ana wijangan yen nyata-nyata aji jaya kawijayan wis manjing manjing. Aku kepengin cake wae. Oh, kaya ngono. Kakang, nek aku njaluk sabian nek sampeyan suku buriku ya, Kakang. Aku rasa dari kawan Gambire iki. Aji! Peti! Ya! Lho, Kakang! Aji sing niku memang kaya kerupuk kecemplung banyu. Aja panas. Apa kowe lan gawe Bapa Sibantaran yen to ngecake aji jaya kawijayan geneng lan bening peminta karo pangwasane Gusti kang akeh jagat ana swara apa wae aja mbokake. Ngono, Kakang. Ya. Kakang, tak ambali sepisan tengah mesti dadi bledok. jadi piye? Aji! Sakti! Kertas pecah. Kakang Kijang Glung. Sebenarnya terbuka ke kertas ya. Kakang Kijang Glung. Buka. Masuklah. Zero, pas, aku sekali pertama. Bagus ini tidak apa-apa. Aku bakal kapilih kok Kakang Kijang Glung. Aku tuh tresno karo sampeyan. Kelarikan sing batin. Oke, melo. Ate tak ambung ate orang pacar-pacar dhewe. Kakang Kijang Glung. Yen aku jejel lawan sampeyan, yen disawang
ya.